pesantren Simbar Wulan dumadek saben dina kalawan wengi kumandang puji zikir marang ngarsane Gusti kang akarya jagat. Tapi ibarat permukaan wajah sing alus ana andeng-andenge. Sing dadi andeng-andeng ora ana liya putra putrine Sang Resi Hutama kang aran Anjala Anjali. Rebutan kembang worawari. Hei Anjali, kembang worawari gawe mrene Anjali. Aja tukaran Anjala Anjali, aja rebutan kembang worawari Anjala Anjali. Adikku Anjali, kon gue wis nyekel kembang worawari wis 6 bulan. Kue kembang worawari kue kagungane Kanjeng Rama, tegese kue barang warisan. Yen barang warisan kue ateges sing duwe ora mung sliramu tok Anjali. Ayo gentenan. Putrane Kanjeng Rama ora mung kowentok. Si Kakang Anjala ya putrane Kanjeng Rama. Paham? Aku nyilih kembang worawari 3 wulan bae Anjali. Apa? Kakang Anjala panyilih kembang worawari? Iya. 3 wulan bae tak silih Anjali. Moh Kakang, kembang worawari kue dolanane Anjali Kakang. Kurang ajar. Yen ora oleh 3 wulan, sewulan bae Anjali. Ma, kembang warawari kue dolanane Anjali, Kakang ora kena nyilih. 1/2 wulan. Ma. Seminggu. Ora bisa. Wah, kurang ajar. Kue kembang warawari dudu gane kontok Anjali. Kembangin gede Anjali Kakang. Kurang ajar keparat. Silih apa ora? Ma, ora bisa. Silih apa ora? Ma, ora bisa. Kurang ajar. Wani kon kalawan kakangmu. Ora wedi Kakang.
Gara-gara kembang warawari, kowe ora hormat karo kakangmu. Anjali. Ora kena nyilih. Ola. Parat. Awas. Stop. Wah. Parat. Hebat kowe, ngindar kowe Anjali. Ya. Maju kakang. Parat. Ayo. Stop. Pop. Baya. Model. Baya. Parat kowe Anjali. Model. Sing endi, Dang? Apa? Kon sing endi? Nyong. Iya kas gelut ana wong gelut kok. Imen. Kon sing endi ana wong gelut meneng bae. Lah sing nyok kudu kon apa? Ya dipisah kok pimen kon sih. Lah nyong wis misah. Misah Pimen. Lah bocah loro lagi gelut nyong misah waduh. Kayaknya menghindar. Pimen. Menghindar. Ya arane misah. Ini kan memisahkan diri kan Maksudnya aneh. misah kue di renggangna kayak kue. Dilerai. Dilerai. Diajak tukaran. Oh, Oh. ya pang beli mau tukaran-tukaran dewek. Kon ngerti ora Harno? Apa sih? Mau ketika perang, Hah? ketika Anjali nendang, des kayak gue. Ya. Nyong weruh. Baru apa? Buru apa? Buru apa? Nyong weruh cawete Anjali. Warnanya apa, Dang? Apa? Warnanya apa? Warnane kuning renda-renda. Bener, Sel. Mirip mereknya krokodil wati. Wong lanang. Apa? Krokodil boyo anu. Ngomong-ngomong masalah cawet. Apa, Dang? Nyong dadi kelingan no. Dengan apa? Nyong duwe tangga. Bisa seorang duwe isin. Cipi, men. Tanggane nyong kue kan wis tuwa nemen no wong wadon. Biasanya anggere wong tua orang mikir isin ya Bu ya. Sing penting salat, sregep ngono ya. Ibadah lah wis ora mikir isin. Lah kowe jemur cawet ning ngarepe lawang omah no. Mepet cawet, Dang. Kowe dilalas wonge kowe radan ya wis melarat lah ora kuat tuku cawet. Nah kowe cawete dudu bahane dudu kain. Siapa? Bludruk. Dudu bludru terlarang. Katun. Duduk. Siapa? Bahane kowe suwekan spanduk partai. Ali nemu berarti. Bener, Dang. Bener jalek pas nemen ning bokonge pas raine jaleke kowe. Anak fotone. Ah, ana fotone. Ya Allah. Oh ning ngarepe be ana tulisane. Apa? Tulisan apa? Tulisane coblos saya. Beda maneh anggar sing beduk. Pimen sing beduk. Anggar sing beduk tulisannya beda cawete. Apa tulisannya? Tulisannya berat bersih 5 kilogram. Oh. Berat bersih. Ndoke 5 kilo. Disawang kaya pakai perangnya ke. Kowe Anjali tak akoni kasekten bela dirimu luwih unggul timbang kakang nanging ora mandang sliramu wadon kelang-kelangan sedulur siji. Awas kowe Anjali, yen ora nyilih kembang warawari
Tak pateni gue Anjali. Awas. Oh. Mrene Kembang Warawari. Oh kakang, Kembang Warawari tulanane aku. Orang ajar, mati kon Anjali. Oh. Iya, iya. Ah. Oh. Oh. Ui. Urung kenal ah. Bisa kok malah. Imen. Apa? Bisa yang geladuk ke primen. Lah anak keris ning ngarepe nyong ya modern nyong ble pura-pura mati ble. Aman. Dulur-dulur, Imen. carane kiyaine nyong bener ya. Apa Imen sih? sih. Wong mati kuwe ninggali anak aja ninggali banda dunia. Babe. Akhirnya anaknya kaya kue. Wong tuane si uri berebutan warisan. Ah. Naudzubillahi mendelik. Mendale. Paham? Ya. Wong arane bae waris. Apa kue dong? Waris kue barang dawa tur diiris. Iris. Iris. Dawa tur diketok-ketok. Kadangkala sing diketok kue dudu mung banda dunyane tok. Tapi kadangkala sing arane waris kue ngetok ati nurani lan akal sehate menungsa Kanjeng Badir. Anak ora, anak gara wong tuane tukaran gara-gara waris. Anak lah. Sedulur pada tukaran gara-gara waris. Anak. Mangkane tinggalan sing paling apik wong tua nggo anak-anake kue ilmu pengetahuan lan agama. Mayuridullah khairun yufaqihu fiddin. Gusti Allah kue anggerepan ngangkat derajate menungsa, kue dipinteraken dhisit ilmu agamane. Dudu ilmu matematikane, dudu ilmu fisikane, dudu ilmu kimiane, dudu ilmu bahasa linggise, Inggris. tapi ilmu agamane. Saiki nyong pantakon karo masyarakat pedurungan. Bu, saenggane sampean duwe anak terus neng sekolah nilai matematikane 50, nilai fisikane 50, nilai kimiane 50, tapi nilai agamane 100, jenengan bangga apa ora? Padahal matematikane 50 bangga, tapi angger kewalikannya kayak gini. Angger ilmu pelajaran matematikane 100, fisikane 100, kimiane 100, tapi pelajaran agamane 30, jenengan bangga apa ora? Nah, ya luar biasa masyarakat pedurungan. Sing penting ilmu agamane dhisit. Dadi besok anak pan jadi dokter, ya dokter sing ngerti agama, tidak memutilasi pasiennya. Tidak apa menyalahgunakan apa artinya apa ya? Malpraktik. Malpraktek. Angger dadi presiden, ya presiden sing ngerti agama. Jadi kepala MBG ya orang badogi duit MBG. Duit embek dikorupsi. MBG kok. Embek. MBG tak. Hurufnya apa? M. Terus? B. Terus? G. Macane?
Embek. Mbek. Duit MBG dikorupsi ya pantesan ya. Wingi anake nyong oli MBG, Apa? lawu ayam, ayamnya bruto. Oh. Ya dipangan membune tembelak bleng. Paham ya? Kayong melas nemen resi utama kayak kaya. Anjala, Anjali aja tukaran. Sepisan maning kau mrene kembang warawari Anjali. Oh kakang, ora bisa. Nyilih sebulan bae, Pokoke emoh, seminggu bae, ora bisa. sedina bae, Emoh kakang, emoh. setengah jam bae. Ora bisa. Kurang ajar kon Anjali, mati kon Anjali. Anjala, Anjala, Anjali hatimu aja dipateni. Ampun kakang Anjala. Aku aja dipateni kakang. Ampun kakang Anjala. Rama tolong Anjali. Anjala, Rama tolong Anjali. Anjala eling Anjala. Anjali. Kian apa Anjala Anjali? Bisane kon bocah loro nganti pang parten-partenan Anjala Anjali. Niki Kanjeng Rama. Anjali niki nyepeng kembang warawari wis 6 bulan. Kula niku badhe ngampil 3 sasi mawon mboten angsal kali Anjali. Bener Anjali? Boten Rama. Kembang warawari tulanane Anjali. Disilihi kakangmu Anjali. Kakang Anjala ora kena nyilih. Weh, weruh Rama. Weruh piyambak Rama. Bocah wadon tapi atine pelit banget Kanjeng Rama. Disilihi Anjali. Emoh Kanjeng Rama. Sayang, Oh. Apa Paman Slenteng? kamu itu jangan hanya cantik wajahmu, Oh. tapi hatimu bosok seperti ini jangan. Sebab cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki sepertiku menatap. Tapi cantiknya hati dan akhlakmu akan membuat lelaki menetap. Anjay. Oh. Disilih ya sayang. Weh. Kakang Anjala mung nyilih 3 wulan tok.
Paman Slenteng ora usah melu-melu. Kiye urusane Anjali karo Kakang Anjala. Iya bener. Misah paham, misah. Oh. Wis misah ke. Iya bener. Setelat bae ya no. Mau Paman Slenteng Setelat bae. tetep ora bisa. Hush. Idune muncrat to. Mampune apa nok? Mune jengkol. Pengen ngerti carane supaya idune ora mambu jengkol. Apa? Mangan pete. Mambune pete o Paman. Pengen ngerti carane supaya ora mambu jengkol, ora mambu pete. Iya, Mangan tai. Mambu Eko. tetep mampu. Diselehi. Ma, Selehi. ora bisa Paman. Di. Tembung ke? Selehi. Ma, Tembung ke? ih, Selehi. ma. Muah. Aduh. Paman Slenteng kurang ajar. Pimen. Kue ngambung-ngambung. Kayak kie. Muah. Aja Paman. Raibun rok cok selendang. Anak bapane. Matane. Nang ngerti. Ngerti malaikat bro. Ini Nabi Khidir ngapunten Yai hilap. Hilap ping loro. Enak sih. Kon kabung wadon kayak kedondong sih nok. Pimen sih? Kayak dondong sem. Sane kayak dongdong sem. Jabane alus tapi jerone geragal. Dih. Silihi ya sayang. Mau Paman? Anjala. Apa Paman Slenteng? Atine. Kalau provokator. Gua apa duwe ati kaya kie. Paham. Li rampung kembang warawari kane sampean. Selendang dipisah bocah loro kiye. Nggih niki lagi misah. Anjali kembang warawari gawa mrene. Niki Kanjeng Rama. Ki kembang warawari tak ijoli emas 5 kilo. Tapi kembang warawari disilihaken maring kakangmu Anjala ya. Mau Rama. Anjali pengennya kembang warawari. Nggih kula mawon Mas Kyai. Dasar. Diam kau. Kenapa tangannya kejer kayak kowe Anjali? Keseleo. Grogi. Silih sayang. Mau Paman? Ki kembang warawari tak ijoli. Nganggo tanah pekarangan 10 hektar sining buri pondok gokoan kabeh Anjali. Tapi kembang warawari disilihaken maring kakangmu Anjala ya nok. Boten Kanjeng Rama. Anjali pengennya kembang warawari. Kakang Anjala ora kena nyilih. Nyili sedelan adi. Mau. Anjala dalam Kanjeng Rama. Kono rosa nyili kembang warawari. Tapi pondok pesantren Simbar Wulan besok kon sing nyekel Anjala. Mboten kula mboten purun Kanjeng Rama. Mboten kula mboten purun Kanjeng Rama. Pateni kabeh wis iki. Pateni wis, pateni. Suwen temen. Pateni liwayangane bubar bayaran kabeh ya balik. Anggap lagat. Wis ciblek kon tampil dhewe nganti esuk dewekan. Iya. Kurang ajar. Anjala, Anjali. Kembang warawari ki marakaken kualat. Sanajan kembang ki sakti, tapi tundone gawe anak-anake Kanjeng Rama pada tukaran. Ora gelem Kanjeng Rama. Kawurah Taguang, kawurah Barat Angin Kendang Keli. Taguang kembang warawari sing atuh daripada gawe tukaran anak-anake Kanjeng Rama.
Kawura barat angin kendang sing adoh Kembang Warawari aja balik meneh gawe anak-anakku tukaran dewek-dewek. Matur nuwun Kanjeng Rama. Panjenengan buang Kembang Warawari tegese kae Anjala oyaken. Anjali kono ora bakal bisa nguyak Kembang Warawari. Kembang Warawari dudu dolananmu, tapi dolanane Kakang Anjala. Ayah. Kakang Anjala aja sampai ngerebut Kembang Warawari aku. Anjala, Anjali. Anjala, Anjala, Anjali. Cibleh. Anjala, Anjali anakku dituturi wong tua ora gelem konde. Sing rebutan, sing seneng rebutan kowe dudu lumrahe menungsa. Sing seneng rebutan kowe sipate kethek Anjala, Anjali. Ya Allah patir-patir. Mendang. Krungu apa ora mau? Apa sih? Resi utama merucut. Sing seneng tukaran kowe dudu lumrahe menungsa. Tapi sing seneng tukaran kowe lumrahe kethek. Ya Allah. Bar kowe langit langsung gemuruh bledeke pada moni. Wah. Setan belis pripayangan pada guyu kabeh. Ya Allah. Kemana apa batir-batir? Ya Allah, muka-muka lah apa-apa ya Allah. Kocap kacarito Kembang Warawari gumesar suarane nrabas angin nendang apa bae sing ditendang rubuh rebah kasulaya. Kembang Warawari mumbul pangawean nabrak mega-mega tembus maring langit balik meluncur menyang bumi. Tiba aneng alas spring gading Ancala Jumalegar suarane kaya halilintar nabrak bumi. Blabar dadi telaga anakan.
maring telaga anakan. Tak jeguri, tak goleti kembang warawari. Anjali, kembang warawari dudu dolananmu. Kembang warawari dolanane Kakang Anjala. Anjali. Kakang Anjala ora kenang rebut kembang warawari aku. Kembang warawari dolanane aku. Awas Kakang Anjala, aja sampai rebut. Lagar gawa ukur dilalah kersane sang rumambala ucape Resi Utama bebarengan ambange marang Qodratullah kalamullah ilang wujude Anjali kang wis mlebu telaga anakan blabar dadi ketek blabar dadi kunyuk saawak sakujur. Nih kembang warawari dolananku. Anjali atas sampai oleh kembang warawari. Nih kembang warawari dolananku. Kakang Anjala ora kenang rebut. Aja sampai Kakang Anjala nemu disit. Kembang warawari dolanane aku, dolanane aku, dolanane aku. Siluman ketek kowe. Kon pi siluman ketek. Kon sing siluman ketek. Kon ketek. Nyong apa? Wow. Kon mesti sing rebut sing nyolong kembang warawari dolananku. Bener ora kowe? Malah nuduh. Kono ya sing jukut kembang warawarin aku. Kurang ajar, aja nuduh kowe. Kowe sing jukut kembang warawari dolananku. Wani kelawan jeneng aku. Wani kelawan jeneng ingsun. Ora teku deni. Dalan legok lumbuh kedisitan banyu tak pateni kon siluman ketek. Tak pateni disit. Mati kowe. Mati kon. Ya
Iya. Tolongi aku. Iya. Kakang Anjala, tolongi Hei. Anjali. Apa? Kakang Anjala, tolongi Anjali. Kau nyebut-nyebut Anjala. Iya, Kau siapa? aku Anjali. Anjali. Kon siapa? Kau Anjali siapa? Anake Kanjeng Rama Resi Utama. Anaknya Kanjeng Rama Resi Utama. Anjali, aku kakangmu Anjala. Anjali, awake dewek dadi ketek Anjala. Anjali, aku karo kon dadi ketek adikku Anjali. Kakang Anjala. Kanjeng Rama. Tolong Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Tolong Kanjeng Rama. Anjala, Anjali. Langit mendung Anjali. lewong dadi bingung. Anjala anakku. Kok dikabe dadi ketek Anjala. Kanjeng Rama. Anjala anakku. Anjali. Anjali. Kanjeng Rama. Tolong Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, kula nyuwun pecah. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Ngapunten Kanjeng Rama. Kula nyuwun pecah Kanjeng Rama. Astagfirullahaladzim. Anjala. Anjali. Singarane mati kowe ora mesti ngrampungaken perkara ger. Mati dadi ketek tegese mati suul khotimah, mati sing nista. Anak-anakku, sliramu gawe garis lingkar dewek, malang nasibmu Anjala. Anjali, orang ngrungokaken welinge wong tua. Anjala. Anjali, sega wis dadi bubur, waktu ora bisa mlaku mundur ngen. Si bapak ora kejem, si bapak ora kejem, si bapak merucut no. Kulo bapak merucut nyepartani sliramu, mangkane bapak kesuh marang kelakuane sliramu nak. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Rama,
kula pengin diwangsulaken marang wujud sing bagus Rama. Anjali tulung wangsulaken teng wujud semula Kanjeng Rama. Astagfirullahaladzim. Batir-batir. Memang sing arane menungsa kuwi diciptakaken dengan kondisi yang paling mulia. Ayate lakot kholaknal insana fi ahsani. Wujude menungsa kuwi paling mulia tapi eling ayate durung rampung. Lanjutane lakot kholaknal insana fi ahsani takwim kuwe tsumma radadnahu asfala Safili. menungsa kuwi bakal diutunaken derajate saasor-asore angger menungsa kalah karo hawa nafsu. Ya Allah, kono ayu-ayu dadi kethek Anjali. Nggih Paman. Lah mau wis tak kampung kolo ki ora kolo ngampung ya Allah. Anjala, ya Allah, dadi ketek gede men kaya kiye. Ya Allah. Tak dol nang kebun binatang payu apa ora. Ya Allah. Syuting bae film King Kong ya. Kanjeng Rama kula nyuwun dulu. Lagi sedih temenanan ya. Dijak guyon ora bisa ya Allah. Gara-gara rayahan kembang worawari. Resi utama niki pripun melasi Raden Anjala karo Dewi Anjali Resi. Ya. Selenteng bareng-bareng dongah saiki ayo bareng-bareng ikhtiar. Anjala, Anjali, dalem Rama. Dalem Rama. Saiki ayo bareng-bareng tirakat. Kon bocah loro saiki tetapa sewu dina. Lakonana tapa kaya tapane kodhok. Tapane panggonane ning kali Cingjing Goling. Arahaken banyu pingeraken marang cangkemmu lan tenggakmu mangap. Aja wani-wani mangan seliyane woh-wohan sing miligeli marang tutukmu Anjala Anjali. Senajan sliramu tetapa ning kali nggone banyu, ora kena sliramu bocah loro nginung banyu kali. Nginunge ngenteni udan kang tumetes marang ilatmu. Sanggup Anjala Anjali. Saguh Kanjeng Rama. Saguh Kanjeng Rama. Bagus. Lan sing arane wong tobat kuwe bahasa pedurungane kuwe leren. Tobat kuwe leren, leren temenanan berarti taubatan nasuha. Aja pisan-pisan maning sliramu gendeng ceweng kelawan sedulur. Uhwah basyariah, uhwah wadoniyah, uhwah islamiyah kudu diopeni sing temenanan. Nggih. Pokoknya ikhtiar innallaha ghafurur rahim nggih Kiai. Gusti Allah niku Maha Pengampun ya Kiai. Iya selendang bener. Budala sliramu Anjala Anjali mangkat tangger. Nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Suket godhong ngrewangi Gusti Kang Akarya jagat ngridhoi budala saiki ngger. Sing atian. Ada.
prajurit para pasukan. Rene kumpul tolong ya aku. Jagong ES iki. Ngaturaken pangabekti Mos. Jagong blendet inggih. Para prajurit Prabandana. On sing ngarane ES bener. Bener, Bos. Nyong ngarane ES. ES itu siapa? Bisane diarani ES. ES kuwi ndak semangka. Oh. Mergane ndak senyum kaya semangka. Kena sigar ya. Sigar waduk. Nyong nah heran iya moy. Apa sih? Ayong nak jane moy iluman eleng. Nah merak nyuri wohan ngame. Merak nyuri ama manganan hitong nyong dah helana kayak ngitung mah ya nyong milih yuk mak milih yuk nak nih. Milih mah iling itu ala mau nyuap mau milih yuk mah. Apa dong itu? Remo ngomong apa dong ya sih bro? Cetak. Mo nyong mewa namu yang ngomongannya nyong newek mo. Campung kan yakin so. Ya kowe anak uang nggak nyelengan mangane anu ya. Kowe ini ngarep ndahe ayah emang ayah kowe ayah manganane nyeleng leh.
Nhong nhắc ayak nhẹ u đấy ayak long ayak nhẹ ayak long bia hít nhẹ mức ta là ô nhẹ mẹ là ô hồi nhon lo mạ nhẹ nhọ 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 nà đi lên nan nó lo ô mẹ lại nạ nhọ nhẹ mi lo nhọ nhẹ mà mồ nà ya mẹ là nhà nhọ nhọ mạ nè mi là nhọ nhọ mà ô chẳng biết tu nhẹ mà nhọ mạ mi là nhọ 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 mạ mi là nhọ mi là nhọ mà là nhẹ nhẹ mẹ mi là nhọ nà nhọ nhọ ya murah nyok mah ni lek nyok mah ni lek nyok milih nak nyok ya bener oh nyok minge remu cocok tapi orang gendang ke weh saja pada tukaran dewek kon ampun bos ya kepimen gayung urung ana petunjuk nyongge bisa berubah maning dadi bagus wis tahun-tahunan wis menekna wis 5 tahun golek di suluman ketek lanang ketek wadon kaya angel demen ketemu siluman ketek pisan kalah keteke bencong ora jelas lanang wadone damel bos nah mấy hồi nhạc nhục ít mà lạc nhục nó không có ngoặc nghe gì nhục bồ mẹ nhục bồ nhục ăn nó nghe mẹ em mẹ nè mà không anh nhà ngắt mất nhục nhung mẹ mẹ amin Dong apa? oh no ma Ita ni Yuki hawa Yuki mani Apa belentet? Malam ini malam apa yuk? Bula Kamu hiilah nyehan Apa? Kamu hiilah nyehan Hiil? Bisa nih kicilnya sehat Hiil ngom lak Oh sikil kaki ngono iya kakinya sehat kalau ihat jalan bisa kalau ihat jalan inak jalan yuk kira orang belaku garo raimu batin nombok tok asu wong wingi ngejak ngopi bejebule sing bayarin nyong prangasane apa ya nyoknya soalnya aku waduke sodaku keterusan nyong senenge nyahem apa senenge nyahem kon senenge dem iya anggan jaluk nyutnya nyahem oh senenge nyemes ayak apa sih nyemes Apa bukan? apa nyemes Apa? kebes iya gimana demene lagi dijak ngomong dewek kon maaf Bos, ada laporan bos. Ada laporan apa? Nyong karo plentet wingi lagi patroli alas Spring Gadingan salah. Ana ning kali arane kali cing guling. Ing oling. Remu rasa nyocot lah kayak tahu sembra butok. Nyek meh. Kali ini arane kali ing oling cing guling bos. Ana apa neng kali cing goling? Neng kono ana siluman ketek lanang ketek wadon sing lagi tapak kodok bos. Wis 3 tahun bisa ora mentas. Panjenengan pantesan ora katon. Soale gue siluman keteke gue mingsrep ning jero banyu sing karton sirahe tok. Sing karton cangkeme lagi manga bos. Makanya tapane kodok panjenengan sampean ora weru bos. Weh gue bener siluman ketek lanang siluman ketek wadon bener. Matul tidak salah pilih. Tidak salah melihat saya. Itu wik. Apa sih? Apa? Wik waduh ke. FIX fix. Iya betul. Iya bos. Kue temenanan siluman ketek lanang siluman ketek wadon. Bagus.
Saiki Sinta goleti gue. Ayo diparani siluman gethek lanang, siluman gethek wadon. Dikerahaken kabeh prajurit Prabancana. Nggo nyekel gethek lanang, gethek wadon. Bakal takokop gedhe siluman gethek lanang, siluman gethek wadon. Budal saiki. Ayo budal kabeh pasukan Prabancana. Siluman gethek cekal ke. Ayo cekal. Ayo dang dijagani bendara Anjala Anjali. Pasukane siluman jeleng Prabancana ke diatasi kabeh. Beres, Kang. Meleng hesele melekete pele se melekiti pila pakasu melekete pele kuda. Himisi kili balaga dumbalaga sila balaga dodo kolo kolo balale kolo kolo. Sila balaga la kolo kolo belega sele kelata de kolo kolo. Apa dong sih? Apa sih? Bele salah kala kale kolo kolo besele kilel babalada di kolo kolo. Apa Om? Jelas. Tulis. Pala kala kolo kolo. Apa gue? Tulis Meliti sulu kupala kiteng. Sulu papati le kodom besele kilel di kolo kolo. Oh, Apa Pit? pasrahaken jasade siluman gethek lanang, siluman gethek wadon aja sampai dilarang gawa balik. Asal tawa temen. Kolo waduh kayak kolo. Siluman gethek pelekado sulu patatate pesilu kuku kulu. Mau kolo iki kulu. Sepelatatek bulu kuduk kelek. Salamalatu pesele kitik kilik bisi belum makin dilepet bisi belak bodoh. Tulis. Pesele mau lala. Oh salah. Di pusat kan apa ya? Tulisannya dewek pusat. Ora sabaran temen. Oh, arane siapa? Takon. Arane nyong Lupit. Oh, Pepet. Lupit Pepet.
Kadang ngambung. Ora poyan-poyan. Kulo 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 kulo. Dawa temen. Kulo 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 kulo. Tulis tulis. PDP. Oh guyu. Oh, guyu ini puluh-puluh. Sap, awas. Oke, hati-hati kati. Hati padir. Ah, Sap, losok. Iya. Wip. Iya. Iya. Nyek olo-olo. apa kuwi sih? Angel temen. Sep, lep, sikat. Gampang nemen. Iya. Kolo-kolo. Tulis, tulis. Kolo. Kolo-kolo. Apa, Bet? Aduh, Oh, ngomongin kolo-kolo kabeh. Hobinya apa kawan? Kolo-kolo. waduh. Oh, tiba tembak. Kolo-kolo. Apa malu? Nah, kena Kolo-kolo. kolo apa? Kecanda gulune. Oh, ketan. Kolo-kolo. Ora bisa. Set. Iya. Bukan mau nih apa? Ini. Huluk mak nek huluk ngolo. Oh, Ilik mek nak huluk mak huluk mek non mek huluk ngolo. Tulis tulis. Huluk non. Non mek huluk ngolo. Mek huluk mak nih huluk no. gimana, Bet? Apa? Ndoge pecah batir. Ayo melas teman. Wah. Oh, nyongonyo ya. Apa? Oh, nyongonyo ya. Nonggone apa? Nyongoni iluman utau. Iluman kecek. Lanyak kecek ngono ya. Siluman keplek lanang keplek wadon. Kecek keplek. Oh ketek. Iya. Kon narane siapa? Waduh, belum kenal dengan saya. Belum. Perkenalkan nama saya Nyugeng. Oh arane nyublek. Nyublek waduh. Nyublek. Siapa? Nyugeng. Oh bapaknya kon aku Sunda berarti. Pengendang. Ini nyanyi. Lah kuwi arane tungdeng. Nyugeng. Nyugeng. Siapa? Nyugeng. Nyugeng. Huruf pertamanya apa? Ya Oh S. ini kan ngerti Sugeng. ini paham ya. Umahe ngendi? Wah banyak mah. Banyak. Apa? Banyak. Pelek. Banyak. Perak.
Comal. Comaldi. Comal baru. Masih nunggu nih kan aku. Waduh, ini penunggunya hanya. Kon bang apa meneh? Ini tugas dari bos hanya. Apa? Tugas dari bos. Unggas. Waktu tugas. Kayak gue suruh dilatih sih ya soalnya ya. Si Urip ya. Enggak wis, iya. Tugasnya apa? Wah, hanya disuruh menangkap siluman ketek lanang ketek wadon. Terus nyong anak nyong pimen, anak nyong pimen. Oh, apalagi kamu harus disingkirkan. Harus Singkirkan. harus dinyinyirkan. Waduh, Pimen ki Pak pimen. ya harus kamu harus berani melawan saya. Hadapi dulu saya. Ungkeng preman comal baru. Sugeng preman comal bar. Perangnya Pak pimen Bang kayak Lupit mau apa pimen? Wah, hel. Hah? Hel. Aja gawa besel loh. Maksudnya capek. Tape, ya ora kerasa malah mangan tape. Aduh, angel temen. Maksudnya itu terlalu lama. Oh, terlalu lama. Terus kudune pimen? Hing penak pentung-pentungan banyu. Pentung-pentungan bae. Iya, hing paling gampang. Aturannya pimen? Siapa hing umat di pentung pihak mulu, itulah pemenangnya. Wah. Nyong usul nganggo senjata ki pimen? Aduh, konyong rompal kapi. Oh, rompal kabeh. Kowe wis rompal apa Ini yo? ora karuan ko. Ini duel lo. Nganggone apa? Malo. Apa? Malo. Ya Allah. Malo demi Allah. Aduh, Iya. Ki sapa disit? nyong nih, ini gawa nyong oh. Yo cuk. Bisanya. Ben adil sut. Oh, boleh. Ya. Ya. Yo. Sut bentiut bodong. Menang nyong. Bisanya menang nyampe. Lah nyong tangan loro kok tangan siji. Oh, mut-mutnya lah. Makanya gue. Gelem ora? Ini menyawe, orang mak mawe. Ora, Pak? Orang mak mak. Pimen langsung apa pimen? Ya dicacak nih. Oh, dicacak dhisik. Men ngerti. Ditak-tak dhisik. Anak makhluk. Ayo udah sekarang tak. Pimen ki nyong langsung ngantem apa pimen? Dicacak nang makhluk kayak gue. Eneng. Nah, iya ngono ya. Ah. Semenek. Iya. Kowe ora kerahya opo? Oh, kowe ora kerasa. Ora kerahya. Gerge sih? Waduh, ya alot terus temen bangket temen konyak lah. Oh, nyubol. Oh, kejeron. Kejeron makhluk. Kejeron kejeron. Oh, keseron. Hedang ya. Sing gedang-gedang saja. Maksudnya ada kejeron ada kelirian. Oh, sing pas. Sing medium. Medium. Ngger wong Jawa urip mung sama diu. Ya, itulah. Menek. Nah, Pas ya. Oke. Isming telu ya, boy. Pimen? Isming telu ya, Mik ya. Jare nyacak. Nong berat laran nemen oh. Lah jarene nyacak pimen sih? Nganti berem kayak lu kenyacak mah, kayak tuku rambut nyacak. Lah bisane ngitung ping telu. Kami ki ping telu kerahya oh. Lah diitung tanyong sungkan lemu kere ora. Engko dihit ya alo. Wis nyacak lah di berem kan lu ngakon. Ya mau nyacak berarti ora detung oge. Ora mak mawi. Ora mak. Hah? Ora mak, ku pingin moyok. Kon ngomongnya pak kayak kuwi kok. Ditung sing bener. Engko dihit no. Pimen sih? Yang tak mengeluarkan ilmu kesaktian. Ilmu kesaktian. Kesaktian. Ilmunya apa? Ilmu aji gedel duel. Ajian? Gedel duel. Gedel duel. Iya boy. Dedel duel. Iya. Pimen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Utuk. Karena penyong jangan meluk kon. Ya, yang mesti gue demen sih. Aja nih nyong lu meluk ya berarti kan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huyung yang hetan minyan yang.
Duwe temen Cuk Mul. Lah kon orang ngomong pas kapan ngantem mek. Berat kayak gue. Pas. Bret ngono. Berat. Ya wis balik maning. Tapi irit kayak iya hero. Tapi cirit. Bismillahirrahmanirrahim. Hong yang hetan. Aduh dengan jempol kok aduh hiji. Lemu yakin nyolongan kowe hiji. Kira. Loro. Nembe lor. Ora banyak tanya. Telu alhamdulillahirabbil alamin. Aja cocok jempol menumul anjing. Aja neng cocot. Iya ngurut darat ilmani kok. Angger neng cocot wi men. Ya tetung loro. Ditung loro. Iya. Ya wis. Niki mira sih. Oh, aduh. Akit temen perlukan, Boy. Ya tunge angel mira miki. Ira mau. Telu. Ya telu bagus. Ya telu. Bener gitu kayak bener. Telu. Pamat. Uwi apa? Uwi apa? Entenan raimu. Pamat. Kajaan ono rai. Jaran ngelek. 5 alhamdulillah apa ya ora apa raimu dan ratin engkau pangale 5 6 gue yakin 6 lorong iringan kowe wulu mati wulu Wulu. wulu awis ahik wulu wulu sangai imanying raimu entenan tak apruk modar. Ya. Matematikanya hebat ya. Nyuara hanyuk mau yakin. Tingkat kok RT ini dewek. juara 1 tingkat RT. Iya, Kowe mau pira berarti? Hangau moy. Oh, kok cari matematikanya hebat. Iya. Lah, angger sangat dikurangi telu pira? Ngari 6 apa? Oh, 6. 6 Lah. itu. 6 ditambah telu. Hangau kepimin nyungin iki. Oh, Kon sangat. sekolah ora nyungin. Lah terus angger nyong takon ana kon jare kon apik Oh, iya, matematikane. Oh, mi. Lo? Yo ya. Takon apa? Angger sangat dikurangi 5 pira, Geng? Ya, on hit sangat kurang 5. Mat. Oh, papat. Iya. Papat dikali loro. Papat lor. Ulu. Iya, pinter ya materi ya. Jelas. Pinter ya, Papat iya, dulu. iya. Wulu dikurangi pitu. Itu ya hinyuk bol. Oh, siji. Op. Ye, etung kepimen ye. Mihan berat orang ye. Oke, endongke tugase mukul, ngampleng, ngantem, ngapalu. Sing tugas ngitung ke raimu. Lah nyong ditakoni ya ke. Lho. Lah salah dewek jawab. Ngonyong orang jawab dari tombong kayak gue. Lah salah aku dewek ngitung-ngitung dewek. Ku cari matematikane apik. Nggak nyurahi, Apa? nyurahi, Lah ya juara ngiknyi. nyuk. Juara siji. Lah pira mau ngitunge? Pira mau he? Aduh nyok ngalim. Lah wis anggar kelalennya suka rasa bae lah. Iya nek ngorhet hop. Nyong wis merem tinggal lu ngaremu. Kan kali. Pimen sih. Paling. Apa? Angger balik maning ya berarti awit 0 ngitunge balik maning. Mau hangat Lah kun mau ngitunge siji mau ka? Oh iya ya kan nyong goblok demen ya. Gelem ora? Ya wis lah nyong daripada orang hiknya. Ya wis. Wis merem Balene awit. Hi. Nah ya wis siji. Tapi tolong ya po. Pimen. Ya tidak konyi. Ya. Nyong wis kelalenan po. Mm. Oni hit ya lo. Oh kondisi. Urung tiap. Telu. 5 papat korupi kan. 5 6 Mincu aduh lalan namanya. Mau Bu
Sabarane bumut anake kan nemen rolas. Nyong kan rolas sombet iya kayak aja. Rolas ya. Kon anake pira, Geng? Nyong urung dua anak moy. Guru dua anak. Iya. Si kenapa? Yang bojone minggat. Ya Allah, melasi nemen kon. Ini gawak-gawak moy ya. Bojone gawak-gawak. Iya. Ya Allah. Kon ora anu, ora goleti maning. Mulai tunggu apa? Lah eman eman. Orang nyuha. Bisa ora susah. Kan kalau mamut murawi lah. Wong bang karo mbahmu. Lah mbahmu tuh ora gelem bojo maning. Ini kalau siapa ya? Hah? Kalau siapa dong kan dulu kalau wih. Oh. Oh. Aduh. Aduh. Mut. Ngaji menghol ngaji aduh. Eko nang endi? Mbu ya kayak dari nyong. Loro tambah loro pira? Halo. Edan ampuh. Sakti gue tahu. Ora krasa babar pisan. Palune ngademi awak kaya mijeti awak. Wah. Ya Mas Jeti aku pecat bae Mas Jeti. Hayong sakti nemen iki. Op. Sana. Kaya dilus-lus tok. Laki apa kowe? Menceti wudel. Bukan kepot. Ya Allah, ngguna ilmu sirih. Seher sih. Seher. Yeps. Wah. Di Medang. Ini lu nggak paling gede. Kon bang apa selendang? Nyong gawa pawang kok. Pawang apa? Ke. Pawangmu siapa? Pawang gandungan. Ketawang tuh. Kawa bene.
Oh, duwe wong hebat, nyong duwe wong hebat. Tundang gawa mene. Mama Buffon, maju. Kue musuhe. Askoli ya maskoli ya mafak. Askoli ya maskoli ya masafak. Wis kalak at least alas alus alas alis sududu. Lis alas alis alas alus askoli ya maskoli sududu. Sududu. Lis alas alis alas alis patrenen teh. Lis alas alis dibantu ya. Sim salah bim kedabra-dabra. Prok prok prok. Jadi apa? Brok brok brok. Sududu. Sududu. Udah. Ini kumot. Teng. Allahumma barik lana fima razaqtana. Di. Di. Rasa apa, Teng? Apa? Rasa apa? Rasane sarimi soto koya. Waduh. Anak koya nih ya. Dalai mana Teng? Apa gue? Ish. Seleyak. Ih, bibir ketemu bibir. Ih. Matanya bisa mencolot siji. Kurang kuah. Dalai ya. Apa gue? Loh, kayak teman. Kurang pedes. Caos. Teger. Maling teng. Mayones. Apa gue? Umbel. Tak kira mayones. Aduh. Ngapa? Mules. Laka WC mana ya? Kepimen ge. Cangkemnya kayak toilet itu. Ini. Wah. Nah. Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khobais. Bendret temen ya Allah. Di kelembara. Alah main kerengeteng. Waduh. Astagfirullah ya Allah. Seger. Ini dipangan apa kodang? Ya Allah. Anak taina tuh bol. Awar aku taine metu nemi kok eman-eman. Boy.
kuwatir. Takdire Gusti Allah kuwe kadangkala Gusti Allah maringi dalan maring menungsa. Nuduhaken dalane kadangkala lewate muter-muter dhisit. Padahal menungsane ikhtiare kiye, tapi kadangkala Gusti Allah maringi dalan sekan dalan sing ora dikira ora dinyana. Ayate mayatakila yaj'alahu mahrojan wa yarsukhu min haitsu la yahtasib. Gusti Allah kuwi sing penting menungsane gelem bertakwa maring Gusti Allah, sing ala-ala ditinggal, sing apik-apik dilakoni, mengko Gusti Allah bakal maringi rejeki lan pitulungan seka panggonan sing ora dikira, ora dinyana. Kesi kadangkala menungsa ora gelem, agar menungsa biasanya jaluke ikhtiare kiye, dalane ya sekan dalan ikhtiar kue. Padahal ning ayat kue Gusti Allah ora pengin kaya kue. Wis penting nandur. Lah wong kunak kan sing penting nandur, panene urusane Gusti Allah. Sebab beda. Angger semangate manen, kuwi sing dijukut woh-wohane tok. Ya. Angger sing dijukut woh-wohane tok, wit-witane kopen apa ora? Ora kopen. Kuwi angger semangate manen. Tapi angger semangate nandur, aktivitasnya beda, ora mung jukut woh-wohane tok. Angger semangate nandur, pegaweane kuwi nyirami, maringi pupuk, ngusir hama supaya aja ganggu wit-witane. Akhirnya ketika semangatnya nandur, oyode tambah kuat, watange tambah gede, tambah atos, rantinge tambah akeh, cabange tambah akeh, godonge otomatis tambah akeh, tambah ngrembuyung, woh-wohane ya tambah akeh, rasane tambah manis. Makanya semangatnya nandur. Nah ki Gusti Allah maringi pitulungan maring Ndara Anjala kalawan Anjali. Tumenggung prabancana memang syarat supaya dadi bagus maning. Kue nyrucup getih siluman ketek lanang, siluman ketek wadon. Banjur kapan Anjala Anjali kue blabar maning dadi bagus lan dadi ayu? Nalikane nulungi uwong tapi ora dijaluk pitulungane. Sebenarnya kan ke Anjala kan nulungi prabancana. Ya. Tapi ke orang ngerti bahwa prabancana ke bisa ketulungan merga lantarane Anjala Anjali. Paham maksudnya ya? Nulungi tapi ora digolet pitulungane. Paham ke? Orang ngenteni wong jaluk tulung maksudnya. Ki kan orang jaluk tulung maring kiyo ya. Paham ya? Tapi nulungi ternyata kue maksudnya. Apa? Ora paham. Benda sebeduk namaring beduk kok paham. Akhirnya blabar Prabu Prabancana Anjala kalawan Anjali dadi bagus lan ayu rupane pada pelayon pada kumpul-kumpul kabeh.
Al-Fatihah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sarang-sarang donga kagem kaberkahan sedaya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama latafta fi adomatika duna lutafai walau tabi adomatika alal udamai wa alim tama tahta ardika ka ilmika bima foku arshika wa kanat wasawisu sudurika alaniyati ingdaka wa alaniyatul kolika sirifi ilmika wa ngoda kullu syai'in li adomatika wa khoda'a kullu dhi sultani li sultanika wa sara amru dunya wal akhirati kulluhu biyadika ja'ali min kulli hamin asbahtu wa amsaitu fihi faraja wa mahrajan. Allahumma inna afwaka an dhunubi wa tajawuzaka an khuti'ati wa satraka ala kubi amali adma'ani an as'alaka mal astaujibuhu mimma qasurtu fihi ad'uka amina wa saluka mustanisa wa innakal muhsinu ilayya wa andal musiu ila nafsi fima baini wa bainaka tatawaddatu ilayya binikmatika wa tabahutu ilayka bil ma'asi walakin ithiqatu bika hamalatni alal jarwati alaika fajud bifadlika wa ihsanika alayya innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, sungguh kami belum mampu sholat dan bersujud kepadamu sebagai mestinya yang kau harapkan ya Allah. Kami tidak berpuasa kepadamu sebagaimana yang dilakukan Daud alaihissalam, dan tidak mampu bersabar ketika sakit sebagaimana sabarnya Ayub alaihissalam, dan tidak bertasbih kepadamu seperti tasbihnya Nabi Yunus alaihissalam dalam perut ikan paus. Dan kami tidak mengambil agama kami dengan kekuatan seperti Nabi Yahya alaihissalam. Kami tidak sepemaaf Nabi Muhammad SAW sampai bisa mengatakan kepada orang yang menyakitinya, pergilah kalian semua ku ampuni dan ku bebaskan. Kami tidak sepemaaf itu ya Allah. Tetapi kami ingin menjadi seperti mereka ya Allah, menjadi hamba yang Engkau cintai. Kami mencintaimu ya Allah. Kami hanyalah hambamu yang tersandung, menjadi lemah karena maksiat dan kuat karena ketaatan. Ya Allah, kuatkanlah kami. Ya Allah, pilihkanlah untuk kami dan jangan biarkan kami memilih, karena kami adalah manusia lemah yang tak lepas dari kesalahan. Kami tak pandai mengatur urusan kami ya Allah. Terangi dan bimbing kami kepada jalan yang Engkau beri rahmat, jalan yang penuh dengan keselamatan, penuh dengan cahayamu ya Allah, jalan yang penuh kebahagiaan dengan segala ridhomu dan dengan segala syafaat Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, paringaken Mas Logam Berlian Aldeskar dados putra ingkang soleh, dados putra ingkang saged mikul dhuwur mendem jero tiyang sepahipun, dados putra ingkang saged nyelametaken lan bungahaken tiyang sepahipun. Ya Allah Gusti kang murbeng dumadi, paringaken sedaya masyarakat pedurungan pinaringan keselamatan, pinaringan keberkahan, pinaringan kebungahan, pinaringan kamulyan dunya kalawan akhirat. Ya Allah Gusti kang akarya jagat, anggerana ganong seka alor bali kang alor, yen ana ganong seka kidul bali ka kidul, yen ana ganong seka kulon bali ka kulon, yen ana ganong seka wetan bali ka ngetan. Cucuka apes bilahine, selamat berkah rezekine. Allahumma bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Sarang-sarang maos doa sapu jagat kaping 3. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bil qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa nasta'inu shiratal mustaqim shiratal ladzina
Amin, amin ya robbal alamin. Tepuk tangan untuk keluarga besar Mas Soekarno, luar biasa, dan seluruh masyarakat Pedurungan dan sedoyo pihak yang mendukung acara pada malam hari ini. Muga-muga pinaringan selamat berkah mulia dunia kawal akhirat ya Allahumma. Pangapunten ingkang kathah menawi wonten kalepatan saking kula sak rombongan sing sae dipendet, sing boten sae ditinggal nggih. Sampai bertemu di lain kesempatan. Selamat sing nanggap, selamat sing ditangkap, selamat sing nonton tanggapan. Allahumma Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang sigotaka, ambuka lawang swarga. Shallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallu ala sayyidina